sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, manutae sapane wong tarokae ku ninggal man as-sholata ing sembayang. Ayo sapa sing gak sembayang? Gak sembayang. Muta'amidan hale terang-terangan, gak perkara keturun. Wong sing gak sembayang terang-terangan fakot kafaro. Teman-teman kafir sapa man. Jiharon hale terang-terangan berdoa ya ja. Jiharon hale terang-terangan. Kafir sapa? Wong sing terang-terangan gak nglakoni salat. Apalo saya saartine lho supaya sampean cek iso nggih pedoman kaya ngene iki. Ai istaujaba ukubatan tegese bakal netepi man. Bakal netepi ukubatan ing siksaan wong sing gak salat terang-terangan. Bakal oleh siksa. Mesti disiksa. Mangka paro au koroba ayah puro man wong sapa cah wong kaparo kang kafir manung au koroba utawa marek-mareki man ayah puro ya ta kafir sapa man wong sing terang-terangan gak salat kafir mau lho utawa setengah kafir kaya apa setengah kafir ya kira-kira gak kafir tapi setengah kafir. Kena di sampean kembali aku ya lho kena perkara gelek kelalen salate gara-gara kakean penggaweane. Tapi iki sing apal temenan lho ya iki Pak Intaro kalamun ninggal sapa man ing salat. Ae wong sing gak sembayang jahidan kale ora percaya. Jahidan kale ora percaya wis kok. Ora percaya liwujubiha marang wajibe salat. Sapane wong sing gak salat, gak percaya nek salat iku wajib. Bagaimana? Kafar muka kafir soman hakikat kale nyoto wis ya. Monggo sing terang-terangan gak sembayang kafir sanalika. Lho Kanjeng Nabi sing ngendika lho, sapa gak sembayang yaiku wong kafir. Sapa? Nek kafir mesti mlebu neraka, gak ana harapan mlebu swarga. Sapa? Wong sing gak salat, gak sembayang. Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing gak sembayang krana lho gak percaya nek salat wajib kafir sejati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh ca as-shalawatul khamsu ta salat 5 waktu. Salat 5 waktu sing saben dina sampean lho diwajibno nglakoni iku kafaratun bisa nglebur dosa-dosa. 5 bainahuma 5 maring waktu bainahuna antarane shalawatul khamsi. Berarti sholat subuh nglebur dosa sampai isya sampai subuh. Sholat zuhur nglebur dosa sampai subuh sampai zuhur. Sholat asar nglebur dosa mulai zuhur sampai asar. Sholat maghrib nglebur dosa sampai mulai asar sampai maghrib. Sholat isya nglebur dosa mulai maghrib sampai isya. Dadi wong sing nglakoni sholat 5 waktu dosane resik sik di sepuro sedaya. Kowe nanti ditata salate supaya sama aja langsung mlebu swarga tanpa diperiksa. Muga sing nglakoni salat 5 waktu dosane di sepuro sedaya. Lho kan. Tapi ana lho terusane majtuni batil kabair. Selagine dendo ya apa dosa gedhe. Ana dosa gedhe siji maneh Pak, kaya zina, lho kaya maling ya pitur dosa gedhe. Wis wal jum'atu ilal jum'ati utahe salat Jumat sampai Jumat liya. Lho saiki Jumat sampai Jumat liya. Wong sing nglakoni salat Jumat, ae salatu wae ae wa salatul Jum'ati tegese utahe nglakoni salat Jumatan ilal Jum'ati sampai Jumatan wong sing nglakoni salat Jumatan di sepuro dosane
yaiku mulai Jumat sampai Jumat sak minggu. Awas yo, aja nganti gak salat Jumatan. Wong saring sing nglakoni salat Jumatan dosane disepuro 7 dina. Mulai Jumat sampai Jumat. Ono maneh tambahan kafaratun bisa nglebur 5 maring dosa-dosa painauma antara Jumat. Dadi dosa-dosa sing dilakoni wong sak minggu lebur gara-gara wong nglakoni salat Jumatan. Ono tambahan wa ziyadatu salasati ayamin lan ditambahi 3 dina. Wong sing nglakoni Jumatan lho dosane disepuro sak minggu tambah 3 dina 10 dina. Penak wedok Jumatan ta gak? Nuntut ta aja. Jumatan tak bilani gak nuntut. Wong wedok nek Jumatan wis gak wajib salat zuhur. Tapi wong wedok gak wajib Jumatan. Nok kene kamu tau, nek kamu nggone ae nuntut. Tapi gak kena Jumatan dhewe lho wedok. Jumatan wedok gak oleh, kudu Jumatan lanang wedok nganut nok dalan kono wae kok. Ya gak ngerepoti. Rawan critakno hadis sapa Abu Nu'aim an Anas wa Anas wa qala ngendika sapa Imam Ghazali fil Ihya ing dalam kitab Ihya. Iki wis dinteni cah, iki terusno engko bengi. Engko bengi mbek ganti kitab, wis duwe gantine kitabe. Awas kare gak duwe kualat sampean. Wis iki terusno engko bengi, cek entek, nentek mundak ganjaran entek. Saiki pun cek diterusno. Bapak-bapak, ayo